Jak sekalian mampir ning kali. Burung kok nek wis pas. Dekat napa nggih pun pas sampeyan iki. Blampah ngalir aku kados cekik ngoten. Sak jam setengah ya. Mboten nenten ngangge betawa kendaraan piyambak. Nggih, nek kita mobil rong jam luwih. Mulai Kang Tejo. Alang Tejo mboten nderek mriki menawi. Enten kok mau. Enten. Dereng. Hah? Besok. Mau mirip Lek Tejo mau wong Bapangan. Tapi Terus ngeten lho pinginane. Mengke yen saged nggih matur nuwun, yen saged niki usune boten damel tebar pari. pikir Bapangan lho. Nggih. Ya kan Nggih. Jane nggih saged dian Milan kuwi nggih Mas Kun terbakan ngaten mriki serat nyantol sithik ngaten. Berarti wong mireng saking Guling namung guling kados itu. Pojokan Mas pojokan ngandhapi pohon. mau kan wonten jadi jasa. Jasten nggih. Nggih kula niki pikiran. Mau pun sembuhan. Dulu sing saking dari niku. Derek. Derekan nanti diikiri derek. Nggih, nek teng pun ngedunke nek kali lari derek. Pergi kula nunggu sak menten. Wonten derek mriko mon sak menten. Nggih derek dirembaki kali Pak. Bapak sakit lho. Namun Pak, nak sehat ya Pak. Ngoten to. Sehat gampang, Dok. Bapak